Saya. Aku yang lagi nunggoni sing ora pasti. Aku tak tinggal. Kok nunggoni kok sing ra pasti. Piye carane mbok kon piye? Yo wis mlayu ae. Aku jane ya ora ning ngene Mbah Dipun, ora nambake benyak kon ngerti ya. Nah carane piye? Pokoke mlayu ae. Nek kowe Mbah Dipun mau ditekel Mbah Dipun. Oh, malah di What? Langsung Mbah Dipun. wis sakjane nasib PK padha ya. Ning kowe iso mupon saiki jan malah ayu tenan. Lah iya aku kan Ning mundak sugih ora? ora. Ono wae. Mundak kesopo. Ya wis gak ayo golek jadun wae. Mulai ae yo. Golek jadun.